Yen kowe tak yen kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ngombo. Ya toh, mesti elek kowe ra. Lah bojomu kok pokoke sapi teng. Paralon kuwi saka arti paki paringono tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Ra ki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben-bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja gemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, wah gawedine. Mas, demen palaku ngono ya. Palaku. Demen palaku. Lah mau lho, tok rayu mau demen aku. Kowe iki jane wong wedok wong manol iki banget. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif ora. Bojone kan. Bojo ya Mas minta. Jarene kan agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu iki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempit nyapa to jane kok. Nyapa? Lah piye? Nah biasa ngono lho. Kowe ra iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon